saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok nduk Niken Salindri. Monggo. Tel kae umur. Mbak Tati kaya kuku Selamat malam, salam sehat, adik wedok, Nduk Niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lariso terus. Amin. Ning sekolahnya tetep tutuk, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Klitik nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok Niken niku menginspirasi karo cah nom-noman saiki. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, mboten. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, pipis niku tembunge nyanyi. Oh. Ngono ya? Oke, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Mana itu? Iya, Duk. Gimana itu pipis pakai suara? Nek rono no arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh, iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ono ben ra ketok saru. Aku ndek ya ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi aku. Wis aku nyanyi aja. Akhirnya nyanyi ning kupingku, kalem-kalem kok diuyu kupingku tiba. Lah beda ono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih. Nduk Niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Iya, Mas Dila dan juga Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu ya latah, Duk. Nah, enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin artinya. Ya Mbak Dila dan juga Mas Galih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah Amin. Ora lho, Nduk. Wis ora temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ayo nek sing ndongake Niken genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine ya. Nek ya kuwi aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara rasa pacaran sik aja cedak-cedak wis. Hai lho. Sumpah lho, sementing ra bisik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Nek dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi kowe iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku mbiyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki panggaran duwe. Piye motivasine? Surane bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, kanggo swasana. Pancen ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih. Mau bar Mbak Tatin ta. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Ayo. Niki anu wonten sing ngersake
Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dikomen gantos podang ijo. Kosik to. Sik tak maca layange sik. Nggih. Mrika wonten ngersakaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Jelang alit nduk niken sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing cocok eta. halus-halusan sik. Mengke gerajakan utawa gelang alit dijengkrengne penak. Sampeanku nembang yen ing Tawang, yen sampeanku yen ing Gawang ya tadi. Gawangi ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek to. Ngenyek to harus enek sing enom terus ngenyek to. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Kamu tuh nggak boleh kayak gitu. Iki luwih enom saka tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan demek ini nggak boleh. bukan karena melecehkan tapi menunjukkan Karena- rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti niken ngene cemburu karo sampean lho. Lah apa to? Lah wong loro dingge rebutan siji iki piye jajah? Lho aku aja meneh kok wong loro aku ning omah dienggo rebutan sak kampung kok. Hanya Lah bang. apa? Ngarepe didoni kok. Amin. Muga-muga kasebadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ki dibawani sik, Nggih, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Yen ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gathuke Mbak Tatin to, saiki Mas Kluthuk tak gathuke niken aja do ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nuk. Nuk denggelmu. Linggo. Iya, iya. No iya apa no? Nuk iki ya Duduk. duduk. Aduh. Ayo no. Nuker. Nuker enak. Lenggak kene. Terus no Cahayu. Mbah Lincung. Oh, Mbak Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu. Sliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok prek belummu. Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Oh. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di nah. Rodok Nah, neh. bener. Joke. Dodone rodok rada rodok maju. Nah. Iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dingkluk. Sirahe dingkluk. Malah kayak blekok. Diacok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen delok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi nduduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Ya tak tutne dong. Iya, nek dituti kok jiku iya apa-apa. Masa aku maling lho. Ora. Ayo, lanjut. Santakan wartane Mate foto ben ngerti ki wong-wong e. Reki. Lah kepadene iki lho, niken Apa? niken gendeng boyo jare.
Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Masih donek ngono adine kok meneng wae. Kok boyo? Muni piye? Lah Pak Dene kok niken gendeng boyo ngono. Anu Pak De sing muni boyo sinten wae? Sing muni boyo. Yo. Kula wae rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh. Kuwi kelong kok iso. Lah malah boe rokok ngelokne boyo. Malah aku setuju wong trayo kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji. Ayo getun. Sing di omah mong wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku go bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bah. Oke. Ayo, Dang, ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Iya Aku ora kan. tau mangku lho. Enggak kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas Dik. Aku ora sampean sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya apa coba. Niken ora kleru. Coba kene. Ah, ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Lah ngopo dadak nglugi bacing klopo? Ora. Ayo. Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. Alah, wis wingko asam urate kumat wis. Samrat matamu. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Mati. Ya berarti kuwi stroke. Stok gundulmu. Ya kita ayo apa kok solar ya? Aja ngono to. Oh kelekmu dibeda. Ngenyek. Lah urung tak cukur. Lanyakno riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek sesone awake Dhewe wis langsung ning ruang tamu Malah kok jenenge ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. cangkeme. Terus Cahayu. Lanjut. Lah kok gendul-gendul sih. Anu silitmu angetmu. Bariki aku pis. Biar ngendok. Sumadep ras sing tias. Ngadeg nduk. Nek ngene masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melawan dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijak kretek iki ya. Kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot. Ngene. Manut to kok iso. Dok. Ya. Iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh. Komburi dudu lentus. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedokne iki. Nah, ya. Oh enek setelane. Ah. Sik to kowe. Lah aku pengen jajan. Kene lho, Sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul le, kok munggah. Itu tombolnya apa? Ini Ustos Mastis. Coba Dani. Dah coba dah. Halo, Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Kan, yuk anu, aku balikmu lho, kan. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti bulik bangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tak kena sama. Iya deh. Tekan di. Sumedhot Sing tias ingsun
prasopo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning tawang. Monggo. Ya, Nduk. Monggo lanjut. Tatin. Tembak kangen. Monggo.
mateni talene endah manisnya asamku lewat tendangan wujudkan Terima kasih matur sembah nuwun. Turuk, turuk, turuk. Aha. Aha, aha. Anakku, Ger. Napa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, kok wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Nduk anakku, Nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kondo marang kowe. Aha. Aha. Sejatinipun enten apa to Rama? Besok teko Respati manis kowe bakal dedaupan marang Demasi Broto. Kowe aja gawe wirang pun bapak ya, Nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Demasi Broto. Foto prewedding kapan Rama? Toprak kok nggih foto priwe. Ya kemajuan. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Demasi Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak nggih alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. excited loh. Sing penting Excited to Mas. Iya. Nduk. Ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo karo Bapak budal ora kutha, Nduk. Suarane. Warohe kaya aku mul. Suara kok suarane. Nduk. Salah kuwi. Jan. Weton gudang legi. Nduk. Kurang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gede meneh. Gede ki sithik. Oh. Kita maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Alai jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Injih Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batale ya. Maksude pripun? Kengsel. Pripun to Rama? Den Masih Broto wis ora gelem karo sliramu. Sik to Rama. Ngenten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Den Masih Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane sing paes ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki kok nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awi ready mbelung nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Masih Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten. Mbok ora sang anggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure
kuwi jenenge kuwi. Sampan apa ora buka Facebook? Lah kok tekan Facebook? Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggot di iki. Omae ndi, Mas? Ponorogo. Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Walsiah. Maksudnya dua orang ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe Cahayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. kowe iki kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa dadak Cempluk wis arep dijauhke Apa itu. kowe anu Cempluk melu Mas BG. BG sangusi Cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalne piye? Nyemprot iki. Mergo si saiki mu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Walsiah ora rabi karo kowe lho Cahayu. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jenenge bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing akon sapa? Heh? Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane wis dadi aku nek dadi mantan aku piye, Bapak? Ki wong wedok soalnya kaya ngene ya. Aku arep mbantah piye karo Adipati Pluk pangkat pangkate bapak ki opo lho? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten. Apa? Bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putraning Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si. Malah arep ning nekku. Aku yo nang. Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. Yen iso batalno rabi karo Dimas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Dimas Broto ta. Aku senenge mung karo Dimas Broto to. Manut to bapak kowe tak rabekne karo liyane Dimas Broto iki ketoke sukses sok ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar. Wis ta meneng adil lek yo dites dicoba. Pak, aku meneng ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batak. Nang kono Dimas Broto. Ten. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 Mulane kuwi mbone iso aja batal to, Pak. Wis, ten. Sabaro sare sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Kok iso, Pak? Aku pokoke aku dudu menikah karo jenenge Dimas Broto, Pak. Suminten. Matamu. Duduk. Anakmu niki lho su. Malah Sumaji. Sumaji yogane jakun lho. Ten. Nduk, liriro, Nduk. Nduk, ten. Aku wis nikah to, Pak, karo Dimas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nanani nang karo Dimas Broto. Pak. Dimas Broto. Oh, iki Dimas Broto ta? Alah, Mas, aku seneng kangen tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo Bapak ra kasen. diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe malam pertama. Aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den, Mas. Aku kangen sliramu. Alah, Den, Mas. Iki nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ampe mbok nadahi men. Utuh. Ten. Iki Den Mas Broto. Den Mas Broto. Aku ro gawe tisu magic lho.
Kartio. Menengah. Ben ini unduk. Oh, sik. Aku bapak. Udu iki Den Mas Broto aku ora pangling. Den Mas Broto iki pancen rada merongos ngene iki. Aku ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas iki kok angel dibuka. Ale ten aja iki bapakmu lho ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki carike lurun. Tak kintang. Ten. Bapak ten. Aku bapak. Ten. Kenceng. Bapak air senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulus lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulus ndi ndase bulus? Bapakmu. Aku wae pengen aku. ndase. Oh, yo. Gundulmu. Agak. Ora sida iki cek siji meneh kakakmu. Kalau gunung Aha. Kok enek rame-rame opo iki? Kenapa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Ya kene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek kula sentu. Ya kene. Iki piye ta ana sapa iki, Pak? Guru sentuh iki marang tuamu. Gula secok. Kok kula sentuh iki? Kula secok. Nek kuping kok rapi. Kali ya. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho? Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek nggolo. Yo kene kuwe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki. Den Mas Broto. Sabar ya. Iki ki romaku. Iki sapa? Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus Bapak ya sir. Mangsane. Ngene iku masalahne. Iki sapa to, Pak? Dina iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk ngoni anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene kakek kula. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminter rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Dimas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa to, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk yen rambuk urunge bentoke kowe apa aku sing mati ana ing palagane. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno kakek kula. Ora iso. Yen rambuk urunge Sabetke ponragan ilang.
dalu. Injih sugeng dalu, Mbak Limbuk Mbak Cange. Saya sehat, saya laris. Saya kasembadan, saya kuncara asmane. Wah, jan hebat tenan. Piye Mas Klitik? Piyayi kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani priyayi mergo nek wong wadon Nggih. menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula ketok priyayi. Nggih. Saking Ngayogyakarta, njur tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus Konde ora ketinggalan, sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. nggih. Mula yen bojone pengen mriyayi ngene dinggoni niki. Kaya ngene iki nek wong wedok. Kene wae gelungan. Nek sunduk mentul ra ana kae disungkiti apa kembang. Ya kembang melati ya apik. Kembang melati engko dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojoku ndek nggih gelungan kene tak wehi kembang api. Lah ndase mbledos. Kaya aneh nek. Sampe jenengane Aku jamu. jane pegang aja omong kuwi kok. Karepku ki ndudoki wong wadon sing mriyayi ngene iki. Agemane kebaya nganggo selendang. Nah, disampiri selendang lah bojomu wis mbok sampiri rong. Bener. Bojoku tak taleni ning gulune. Selendang. Selendang ngene iki lho, Mas. Dicepi Ya, ya. niki cunduk mentul. Rencana plan cepil linggis sak cengele aja. Mbok rasio-sio nek karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anane wong lanang ya kudu karo wong wedok. Nyapa. Lah nek ra ana wong wedok arep piye ora? Lho, lah nyapa tuku lho. Lho ya ra, kaya ngono kok nuturi coba mau kok iso kok nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya mbok rasio-sio karo wong wedok. Mbiyen katon apa saiki Nah. katon apa? Ngono Yo lho. katon lemu ya. Lho, Katon lemu ya ben lemu malah rasah dadak lemok kita ya. lah kowe nek umpama bojomu lemu nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Ra kangelan kowe. Goleki apa ta? Goleki apa? Kowe lho goleki apa? Goleki apa? Kowe lali apa? Gak. Ngapa to ngarasa demek-demok? Oh, saya tau ya. Mak iki ngopo jane? Jane ngopo ngono lho? Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu iki jan kok celintisan. Kudune sing ngrambat ki mata mergo ngerti. Tangan rane matane kok ngrambat kok ndi-ndi. Kabarmu piye? Pek. Ya wis. Ini iki lho. Ngeten lho, Mas. Ngeten lak ra duwe tata krama to. Yen kepengin diajeni wong wedok ki ya wong wedok diajeni. Nyapa wong wedok diajeni barang. Lho, kepiye to yu? Lah ya kuwi kira ya iki ki mergane ngene lho Mas Klitik. Biyen ki arep seneng karo aku. Ning aku ora gelem. Sing ngomong sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane trayo tuwek kok iki. Oh, senengane ngono-ngono kuwi to. Tuwek, wah, aku dek iki ora mulih ning nggon ngomahi maratuwaku ya disusul iki ya. Mangsane piye kok iso? Rene iso seneng mbok. Wis rasa gagas yu. Lah iki wong demek-demok ya. Ora mulyake bojo ki ngene centelke, tukoke mas-masak. Lho. Masak mulai kalau bojoku lho. Bojoku tak tukane Mas ya kok kene sampe kok lengen ya. Lho. Mas. Iya lho. Oh lah yelok ya. Kalunge sak pelek gedine. Melaku ndek iki 3 wulane bungkuk. Wah, masyaallah. Lho. Ali-ali. Ali-ali iki ya driji 10 bek, sikil iki driji 10 bek. Nanti kentekan driji. Ngantek kita driji iki nyilih drijine tanggane. Ampun lho. Iku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane ya ora kalah tetep jek menang Mbak Tatin. Cara nyandange didelok. Nggih ta. Iso pas kaya ngono iki piye coba. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Enggak aku skincare niki kok tekek. Wis anu yo. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ana to. Kula diwet-wet bae. Kalian nglaras gending. Nggih. Sadurunge kula tak nyuwun anu Mbak Tatin. Arep ndongake apa romantene? Oh nggih, kagem. Ngopo to? Mas Gale kali Mbak Dila. Nggih, Mas Gale kalian Mbak Dila. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pengenan ganggu apa to? Ono, ojo. Rasang rusui. Lungguh ngono, rodok-rodok. Ya omong. Ya, Mang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal cepet angsal momongan menawi putra nggih putra soleh, menawi putri nggih soleh. Amin. Kula melu seneng Mbak Tatin. Aku ya. Injen pripun? Aku ya seneng kok dibae. Apa? Kupingku bosok.
Ora. Lah utungane Pak Tati apik kaya ngono kok ya. Ya mula gandeng iki Pak Tati wis lenggah ning kene, ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Ya, dandang gula Sidowasih ning sing bawa Mas Klitik. Siap. Nggih ta? Sing bawa Mas Klitik makili karo Mas Galih. Engko langgame Setya Tuhu Mbak Dila. Ya, pamintaku. Ya. Monggo, kaya apa? Sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih. Rene. Kowe kok mengleyes kudu ambruk. Rene lho, Mbok Rene, melu Rene. Mbok dudohke sing sehat lho. Dadi kongkon sampean nyapa ta aku melu-melu. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk wae. Nyapa lho, urusanku dhewe. Kok dadak do Rene. Lah Rene. Nyenengke. Matur nuwun lho Mas Bayu. Nggih no. Masyaallah. Dalang kondang duwe samben gila nih. Apa? Sapa neh? Dalang kondang, mosok Apa? nyambi bakul kopi lho. Kowe iki turane dek ingi ngawur. Kowe iki jan dagelane mantan maling ngono kuwi. Ngerti lek legone plastik mundak kalau Aku ya ora kelingan nek bengi iki ro dek itu ya. Ora Kotakku tak resi isik. sawayange. Pamintaku Nimas Sidowasih. Suarane apik, larase tepat, nyomas iki jatah 100.000 kagem panjenengan. Alhamdulillah, barokallah. Alhamdulillah. Yo. Kaya apa to Cakoni sapa? urung wayahe iso. walah ngono ya kleru teh. Mas aku ya wis. Ayo. Iki arep nanti aku arep rene apa rono? Musuh saya Oh, musuh ini dulu ya. Kaya ngene wong nandang asmara diajeng tati injih Kang Mas. sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon endah lan kompak. Injil leres. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebon katresnanmu diajeng tadi. Menapa injih to Kang Mas? Menjenengan menika saestu jangan kremenaken lho Kang Mas. Kaya-kaya ora Diajeng. Apa kok diajeng Iki dadi apa? Kowe diajeng kok iso diajeng. Ngenteni kancane. Wis teko kabeh lho. Ayo. Ing sarina sawah ngene Kang Mas. Panjenengan semua arep manuk wonten mriku nika Kang Mas. kae kenang wong tok. Iki apa ta? Ibarate iki roman ngono lho. Oh ya manuke wong kae lho. Maksudnya Piye? maksudnya nek roman kan biasanya weruh manuk lagi roman kok yo melu-melu padha kaya manuke ngono kok manuke. Lah duwe kono manuk. sing mbok sawang manuk sing sisin didajeng. Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kalian ireng. Coba delon, kluthuk delon. Kayak manuk lanang apa wedok? Ajune. Manuk lanang apa wedok? Manuke lanang ya? Alah kok iso dadak mikir. Kok manuk lanang? Oleh 100 sing keprondase kancane. Kowe iki kok manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kae lek nguyung adek ya. Wong kok angger sembrono. Ayo gawake. Nggih Mas. Genti Mbak Tatin sing nembang. Gini dajeng. Kok kemucing to Kang Mas? Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu kan. Kula injih remen sanget lho Kang Mas caketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono diajeng coba. Pripun to Kang Mas? Aduh kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu diajeng. Anu to bruntune ya. Weh dibasake halus ngono lho ora. Gini coba. Gede lah. Manut, manut kondektur. Apa? Kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tatin karo Mas iki terus. Ayo.
keting ati. Lho kudu iya tak pateni ngopo? Pokok senengane Mbak Tatin suarane apik, larase yo pleng 100.000 kanggo Mbak Tatin. Terima kasih Mas Bayu. Alah, laris. Encen. 100.000 lho, Mas. Ayo kuwi. Apa tos? Apa? Ngengkel nek. Aja nembang kok ngengkel nek. Oh alah. Ya. Wong kok leh mundhe. Iki wayang mau diskotik. Kok sik ditutuki nek. Domeng aja dolanan lampu. Kuwi nek pedhot goleki angel kok iso. Arane. Wong kowe ora pancen kabeh. Aduh. Kok kabeh ya. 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 Oh, melu kek. Temi ora yak-yakan. Hei. Tak jual tas kok. Kayak son horeg. Masa Lambune kayak sengok lho. ini. Sesuk ganti pasangan iki. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing rasangku. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo. Ganti yo. Blok-blok. Ayo, tutuke. Apa? Nembang. Jenengan sing ana Kowe sing lanang. Yen cedak tansah. Yen cedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau atau? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Suaramu gitu sih. Aku gini tuh kayak. Oh, sing lanang sekarang. Ayo. Kamu. Coba yang lihat cipok loh. Lek rupane kaya ngono lho. Ayo. Sida asih, ayo. Sida asih pindah. Apa amu? Apa goleki ume? Kelingan Umi ya. Terus itu. Rasang gagas. Gak melu aku. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wong wis kebacot kok ya dadi ra sida wurung. Pindo mimi lan mie goreng. Amin tuna. Mintono. Ayo. Kang Mas bareng ana tepi wajib. Terus Sida asih Yo, sak langgame Mbak Tatin, monggo diaturke Setia Tuhu. Monggo. Yo. Aku kang setya satu. Tenan sekone. Iki dadi apa to? Oh. Aku lemet ora. Coba. Coba ganti petik Mbak. Tatin cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo. Coba. Sing endi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Endi? Ayo. Aku sing kringe tengah sing kringe. Aku guru-guru tembung ini iki lho iso nakal nek. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak ngapa setrane. Ayo. Wah. Ngomongin lho Mas.
Oh kurang kenceng kenceng isih. Diuntir. Coba petik nih dipet. Ya. Ya, lanjut Mbak Tatin tebange. Andika pengayomanku Terima kasih, matur nuwun, mugi langgam kalih bawanipun kala wau iso kanggo sangune manten nggone mapaki Bali Wisma ing mengkenipun nggih Mas Titik Mas Guru. Ngoten Gus. Nggih. Yo